sing kang tidur ning lumpuk mawon sing ora ngetarani lek sepi. Tetene sitak nggih, lati nengah-nengah mawon. Ben ketara kompak ngoten no. Piye kegiatan NU MWC satu bulan pisan. NU ini kudu pede. Keistimewaane NU niku sakjane sanesa bertahan ini sebab ikhlase. Alhamdulillah ya ditambahi selawat Al-Hajar ya. Ikhlas semoga uga dadi masyhur. Enggang jenenge NU. Sebab apa yang ketara kompak iki dilalah ketuane ora teko kabeh. Ayo sita-sita yo enek to. Bahwa sebenarnya jam 10 pun bar wonten. Niki khusus rumiyin dereng kula wacane sanate sing ngaji kam kegiatan NU jenengan sing ngaji kam kang NU yang Nahdlatul Ulama ini nama sijian kedah sanat to. Sanat harus mutasil ngaji kita sampai-sampai tentang kitab Muslim diterangne inal isnada minaddin walaulat isnadu laqala masya'ah masya'ah. Jadi sanad adalah bagian dari agama. Kalau bukan karena sanad, pasti siapapun bisa berkata dengan apa yang dia kehendaki. Dengan menggelek takok sanate kula ngaji kami saking bundi dari kersane ngertos. Kula riyin mondok wonten ing Kiai kula Kiai Hamzah. Ajine ikam Kiai Hamzah niku saking Mbah Maimun Zubair. Mbah Maimun Zubair saking gurune Syekh Yasin Al-Padangi. Syekh Yasin saking gurune Syekh Muhammad Ali Al-Maliki. Syekh Muhammad Ali Al-Maliki saking gurune Said Bakri. Di kulon jenengan maca ning ngateni ngalap barokah guru-guru muga-muga benjing saged gempal yang kesempatan sekedhik kula wasine sanad Said Bakri saking gurunipun Said Ahmad bin Zaini Dahlan. Said Ahmad bin Zaini Dahlan saking gurune Said An Usman bin Hasan Ad-Dimyati. Syekh Utsman bin Hasan Dimyati saking gurune Syekh Abdul Nasar Qawi sing ngarang kitab Sarahi Kam niki sing panjenengan waos niki kan disarahi sing nyarai niku Syekh Sarkawi. Jadi otomatis lek sanad saking Syekh Sarkawi sampun mutasir. Syekh Sarkawi saking gurune Syekh Ahmad bin Fatah Amamlawi. Kada guru namine Syekh Ahmad bin Muhammad An-Nakhli. Kada guru saking Abdullah bin Said Bakasir Al-Maki. Gurune saking Syekh Umar bin Abdurrahim Al-Basri. Saking guru Syekh Samsu Muhammad bin Ahmad An-Romli. Jadi Syekh Romli sing masyhur tentang masalah fikih. Wahwa Aniqadi Zakaria bin Muhammad Al-Ansari. Syekh Ahmad Al-Romli niki saking cara istilah ngaji ngaji kam saking gurune Syekh Qadi Zakaria bin Muhammad Al-Ansari sing masyhur ahli hadise Qadi Muslimin. Abdurrahim bin Muhammad Al-Furat saking gurune gurune saking gurune Qadi Qudoh Syekh Tajuddin Abdul Wahab bin Subki. Syekh Abdul Wahab bin Subki saking gurune Al-Alamah Al-Imam Qadi Qudoh Syekh Taqi Ali bin Abdul Kafi As-Subki. Niki mbok menawa jenengan benjing nek ditakoni sanate ngaji kam jenengan saking pundi atau semerep guru-gurune. Syekh Ali bin Abdul Kafi As-Subki saking mu'alif sing aran kitab menika inggih punika Al-Imam Al-Arif Billah Tajuddin Ahmad bin Abdul Karim bin Atha'illah As-Sadili. Jadi sanate kula gadah guru panjenengan kula mondok teng mriku niku kalih taun teng pondok Tretek Al-Hidayah niku. Di
Niki kula ngaji kitab Bukhari Muslim, Ihya, terus Muhdil Labib sing sumber ilmu nahwu niku. Niku sedanten kula ngaji kitab wonten ing pondok tetep. Terus kesampeyan niku gadah tiyang sepah namine Yejueni. Yejueni niku muridé Syekh Hasyim Asy'ari. Ya Juwaini niku gurune pun bapak kula ya Ahmad Bajuri. Ya nggih gurune Mbah Ali Sadiq. Dadi kula sane mondok teng tetep niku sing ngarahne bapak kula dhewe. Wis awakmu wis cukup lek muhafalan Quran, saiki kowe nama komo guruku. Syukur lek nang kono kowe gelem ngaji. Dadi kula mbentintene namung temakome Mbah Juwaini tembreku deres. Lantan prinsip kula zaman dia ni kula tak makom. So dereng diulang sahibul makom ni dereng marem. Zaman saya senang pondok ni ku mergo. Tapi saya senang omah ni pun kangenan mergo keinginan ni besangkem. Saya niki saya ibu Atha'illah gadah guru, jadi duwe guru Syekh Said Abil Abbas Ahmad bin Umar Al-Asad Al-Mursi di waline Allah Ali Kutub. Di Said Abil Abbas ini gadah guru namine Kutbul Wasilin Said Abil Hasan As-Sadili. Jadi sing pendiri tarekat Sadiliyah. Jadi menajenengan mengke ngaji ini mboten usah khawatir sanate mutasil mboten terputus. Orang yang ngaji Fatihah ini kula tidak duwe sanad, nggih mboten marem. Jadi kula belajar Fatihah, guru kula nempek kudu Kanjeng Nabi, kudu semerep. Nah, Abul Hasan As-Sadili ini gadah guru Syed Abdissalam bin Masis. Syed Abdissalam bin Masis ini gadah guru Syed Abdurrahman Al-Hasani Al-Madani. Nah, Syekh Al-Madan ini gadah guru Syed Qutbi Taqiyuddin Al-Fukairi Bitashir As-Sufi. Gadah guru Syekh Faruddin. Gadah guru Syed Qutb Nuruddin. Gadah guru Anil Qutbi Tajuddin Muhammad. Gadah guru Syekh Qutb Samsuddin Muhammad. Gadah guru Syekh Qutb Zainuddin Al-Qazwini. Gadah guru Syed Qutb Ibrahim Al-Bisri. Gadah guru Al-Qutb Abi Qasim Ahmad Al-Marwani. Gadah guru Syekh Said. Gadah guru Syekh Said Anil Qutbi Fathul As-Su'udi. Gadah guru Syed Qutb Al-Ghazwani. Syed Qutb Al-Ghazwani. Gadah guru Syed Qutb Abi Jabir Muhammad An-Awali Aktab Ra'isu Sabah bi Ahli Jannah. Gadah guru Syekh Said Hasan bin Ali bin Abi Talib. Syed Hasan niki gadah guru sanging tiyang sepahipun piyambak yaiku Sayyidina Ali. Sayyidina Ali gadah guru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Malaikat Jibril langsung Gusti Allah. Niku pentinge sanad. Kalau orang sanat-sanatan nanti terangnya, sanat adalah bagian dari agama. Kalau bukan karena sanat, pasti siapapun bisa berkata dengan apa yang dia kehendaki. Inal isnat minadin, walaulah isnat lakora mangsa'a masya'a. Ini hadis Muslim, dan keterangan kitab hadis Muslim. Jadi jenengan mboten usah bimbang, aku ngaji untuk enek sanat. Sanat itu penting. Ngajio Fatihah ni gue ikut tuh enak sanat. Hadis ni lah sanat tidak mutasi ada di doaif tu. Diarani doaif mergo sanat mungkote putus. Ipentingnya kalau jenengan ngaji sing kudu ono sanat. Wis amalan apa wae dianjurkan jenengan tidak rugi. Kadang enak lho wong sanate mau njaluk ijazah to ndak guru lek kula panjen mondok ta mriku mondok 2 tahun ya kesimpulan nate nyuwun ijazah
piye ya? Menjenengan pemetah kok ngonten. Dibuka nang YouTube. Niku kan di syuting to niku. Buka mengke kan malih ndak maksudnya ya ora dokumennya ndak ilang. Disampe niku kan guruku iki tur nang kono kabeh mengakoni. Dadi ora sok gawe sanad de sanad yang diakui secara internasional ora mung kalangan satu pesantren. Namane Syekh Yasin Al-Padang ini kan cara tiyang kan raisul sanad sak donya. Dadi dijuluki pimpinane imam sanad sak donya niku Syekh Yasin Al-Padang. Di ulama Indonesia yang menjadi pemimpin sanad sedunia itu Syekh Yasin Al-Padang. On aji teko ngendi dak lokae kuwi sawulan pisan dadi ilang seminggu pisane lali sedina pisane wis teko ati wis. Iya, tapi lek tak delok sangko tengere iki sok kaya halaman 23. Hah? Oh iki. Es. Rasane kesimpulan 23, latihan separo, kaya tamilu. Bismillahirrahmanirrahim. Ayah tamilu nan mengku opanan makna teman sadene makna ilana dawiku kejaba undang-undang ta celo-celo ing salik ta murid apa lisanu halil hakikati lisan tingkah rupa hakikat alati kangku sifat kang den buka apa lisan wa hali hakikat lahu katuhi salik. Saliki orang yang gayuh makrifat makom ihsan ana ngersane Allah. Mulane Sunan Kalijaga ngarang arane sluku-sluku batok salik-salik batine iku nglatih pancen teng ajaran wong Jawa mbiyen nek langsung dijekne hikam jaman sembiyen mungkin dia malah ndak gelem ngaji wong salagine niki ketua-ketua ranting wae. Sebulan pisan tujuannya sakjane silaturahim tapi alhamdulillah barokah ada gedung NU-ne alhamdulillah jadi kumpul-kumpul tok mawon sakjane ngaji ngeten kan namun niate ben iso kumpul antarane pengurus. Mengkile setiap baca ngaji kan si Iran Gus Dur insya Allah ini sangat berkembang ngaji ini. Jadi saat durungnya ditutup ngaji bareng si Irwaton ala berkaya Gus Dur ala mahalogi yang bersani saat ini ngaitan ini tapi ini panjina istiqomah insya Allah kula ini yang bentina wis ngaji ini yang namung kegiatan rutin NU. Anon selawatane niku pertama kula undang teng NU niku menine ngeten sepi ndak semangat. Wah, ikhlase kuwi lho sing angel. Nyawane ibadah, nyawane ngamal niku ana ikhlas. Bener ikhlas niku secara materi enggak ada. Tapi secara kejiwaan, hati rohani ada kepuasan tersendiri. Kalau semuanya harus dinilai dengan materi, itu pasti kejiwaan menjadi hati nurani hitam pekat. Jadi ada sesuatu hidup itu yang harus semuanya, tidak semuanya dinilai dengan materi, yaitu dinilai dengan belajar keikhlasan meskipun durung iso ikhlas. Kalau yang ngenteni ikhlas wong ndak sidang ibadah. Aku rasa tidak usah sholat durung ikhlas. Seapi uang sholat tidak ikhlas, tinimbang ikhlas ora sholat.
aku rasa sedekah durung iso ikhlas. Si apik wong sedekah sing ndak ikhlas tinimbang ikhlas ora sedekah. Nggih ta. Nggih. Masalah wateke manungsa niku lek mboten dipaksa dengan kebiasaan niku angel. Suwi-suwi lek wis terbiasa ikhlas. Pertamane ndak ikhlas kados panjenengan iki salat fardhu niku bar salat fardhunan wiritan astagfirullah nanti wali-wali daya kan wis ora njaluk ngarep rena-rena mergo wis terbiasa. Dadi lek ndak wiritan niku ndak penak. Pertamane ndak ikhlas ngelokne imame. Wah enek. Bar salat dadak wiritan kan kesawen. Penak nang ngarep kono bar salat langsung bubar. Ya nang arep kono. Mergo kebiasaan. Mergo lek nang arep niku digawe wiritan mergo sak donya wiritane beda-beda. Dadi nyadari kerajaan Arab iki menghormati krana wong sing teko rene kuwi enek sing alirane rena-rena. Dadi bar salat wiritan dewi-dewi terserah. Alati kang kusifat kang den buka lahu apa halu hakikat lahu maring salik sir lumako siro wajada lan nemen-nemen ana siro fisairi ing dalem lumaku latakif aja mandek siro maksude wong urip niku aja mung nangkono mandek maring perkara sing diangen-angen. Contoh, badan satu atau lek zaman nang pondok niku kulan iki penak, maksudnya penak ngeten apa tak nilai mbiyen nang pondok pomo donga gampang kaya iso teko bareng mulih lho, sampe batuk gilap ora teko-teko. Mergo tak angen-angen. Mergo nang omah kuwi pikirane akeh, kepenginane akeh. Barenang pondok, kula kan ditugasi ya bajuri kapureh teng makom. Ya jeni, kowe aja pisan-pisan pindah makom sadurunge diulang Mbah Yai, guruku. Kula lampahi. Rumasa kula 5 menit iki kowe diulang pirang-pirang kitab. Iso. Tak bareng mulih kula cakne niku lho angin. Tak angen-angen wah nang omahe mergo pikirane rena-rena mikir utang, mikir kredit, mikir rena-rena kebutuhan iku ngiso go ngendi. Betul nek nang pondokan sementing kirimane lancar. Terus nang kono wis iso ngopi. Wis ndak pengen rena-rena, iso ngaji alhamdulillah. Jadi zaman semanten iki kula banyak gata prinsip. Nek setiap ziarah niku lek durung iso jagungan kali saiful makom dereng pindah. Barang jajan nang omah wis makane pirang-pirang khataman. Iki sing teko ijin apa saiful makom rada burek-burek. Kadang rada angin bedane. Nggih permasalahane niku sebab akeh angen-angen sing muncul. Tapi diterani tembriki ojo mung teko sakmono. Lek mung petukan ngono kuwi percuma tujuane lek mung nang kono kuwi kata wajah ta bisari lataki. Ojo mandek sira. Ibarate ngaji kami ya bener pahalane akeh. Ganjarane akeh lek dicek ning ngaten iki langsung ngantuk. Wajar. Mergo apa wis terane? Diterangne dening Kanjeng Nabi. Idza maratum biriyati jannah farta'u. Hari kalane sira kuwi sok liwatan nanggon pertamanane swarga, ndang lereno melu mangono ngalap keuntungan. Wa mariyati jannah ya Rasulullah. Pertamanane surga napa? Halaku dikri yaiku kalangan majlis ngilmu. Jenenge nang pertamanan ya ngantuk silir-silir. Dadi wajar lek pomong dijak ngaji ngantuk niku kersane. Malah iso ngipi-ngipi bene. Wis apik kuwi tinimbang. Oh, tenae penake.
Tapi panjang jenis nang pertamanan kan penak toh. Wis nang pertamanan is wargo. Jadi enek nak nama Madinah jenenge Raudhah. Jadi pertamanan surga. Di luar Madinah ya ono pertamanan surga yaiku majelis ilmu, majelis zikir. Nah, jeneng pertamanan swarga kuwi donga ijabah. Jenengan pas ngaji donga, Gusti, Gusti. Urip sok kaya ngeten. Kuwi jeneng ndak donga dadak urip kok ngeten. Kuwi jenenge demo karo Gusti Allah. Jadi lek cara susahi aja nemen-nemen digetarakne. Maksudnya ya ora apa-apa curhat maring Gusti Allah, tapi aja ngersula. Awake curhat maring Gusti Allah membuktikan awake iki apese pol. Ngaten, ora krana sambat menunjukkan bahwa kita ini tidak punya wis cara wadaya upaya ndak duwe. Ora mulane kan kathah to wong sarjana ekonomi iki kadang dadi buruhe wong sing tamatan SD. Kadung sekolahe dhuwur merancang keekonomian. Prinsip ekonomi mencari keuntungan sebesar-besarnya. Mendina kuliah sampai 4 tahun. Bebal tamat kuliah lho malah dadi buruhe sing tamat SD. Iki piye jadah nek dipikir. Ora karena wong sugih, ora karena pinter, pancen nasib. Wong pinter dipanggil melarat, ya akeh. Iki sing dadene kadang e dimune atine manungsa. Tapi yo enek wong pinter yo sugih yo enek. Tapi nyapa wong pinter ndak digawe sugih? Mergo Gusti Allah ngadil. Dek emang pinter wis diwehi nang kono panggonan ilmu. Kuwi wis alhamdulillah. Wong ndak duwe ilmu digawe sugih. Mergo wong sing ngaji ndak iso-iso. Niku atine nelongso nggih. Aku ngaji pirang-pirang tahun, apa keblok. Allah maha adil, wong mandak digawe iso, tapi ekonomine digawe penak. Ekonomine digawe penak. Nek wong sugih kuwi krana sregepe. Ora mungkin krana sregep. Akeh lho wong sregep niku panggah ndak sugih-sugih, panggah utang, wis budal sregep mulai digremeng bojo. Asur nabudal, mulai sore ngopi bengine lho arepe turu digremeng dhisik. Dadi cara wong ngajine ben pindho sakniki jenengan ngaji kan engko mulai krana ekonomi ndak lancar, ngaji meneh me bojone. Pak. Rasa ngaji, Pak. Piye sesuk iki wayahe iki kurang pirang dina iki wayahe karo pedhae angsurane lho, Pak, Pak. Apa kok pangan ngene to, Pak, Pak? Lah sedulur. Kok durung kan Pak, nek ora tenanan, sertifikate piye panggah sekolah itu Pak, Pak. Ngaji meneh nek 3 jam malah. Cirakat sing paling abot. Niku pancen cirakat digremeng bojo. Nggih saestu, riyadhah sing paling abot. Lek poso niku anggur wong seneng. Apa meneh ketagihan poso Senin Kamis, lek ndak poso ndak enak. Dikiran terong jam lek ora kulino dikiran ndak penak. Jajan jenengan niat insun cirakat digremeng bojo. Wah. Bendina rong jam, sedina rong jam, sing bendina sesuk rong jam. Ben mulih wis siap-siap aku disuk. Tapi panggah ndak penak panggah tibakno. Cirakat sing panggah ndak penak cirakat sing mergo apa kuwi ngajar sembarang-barange. Tapi kan Nabi Yunus anate dawuh tentang kitab Ihya. Gusti, kula niki dateng seksa panjenengane wedi, Gusti. Nah, Nabi Yunus wis nabi rasul karo seksane Gusti Allah wedine pol. Lah awake iki lho nabi yo ora, rasul yo ora, wali yo mbuh, wali murid jelas. Kuwi Nabi Yunus iki akhire matur, Gusti, dateng Gusti Allah. Gusti, kula niki jenengan paringi siksa teng donya, sementing teng akhirat niki kula mboten disiksa. Ngaten dawuh Nabi Yunus. Ya wis ngono. Krana kuwi penjalukanmu. Yunus, saiki kowe rabiya karo
si Fulanah bin Fulanah binti Fulan. Ini kita kitab Ihya lho niku, dalam kitab nikah bape. Akhirnya Nabi Yunus niku rabi kali si Fulanah wae. Nenek tamu Nabi Yunus ini pun dambal wedang dewi. Pak Endam wedang tamu ini kan izin Nabi Rasul mengikuti setia setia yang dikata. Pak yang cara saat ini yang mudik ini mesti papa bujo nih. Ya pernah tamu mulu orang gua cara saat ini orang gua rokok. Pak kok mendopoan sampai kesel. Orang sakon kene wedang. Wes krungu tamu nih. Ben tamu kabeh burung wis gekne wedang dhewe ana dhewe alih alih tamune disanjangi Nabi Yunus jenengan niku Nabi Rasul duwe bojo ngono kuwi iso ndak sampean pegat piye eh kula ndak kuat Nabi Yunus hehehe aja maedo iki krana iki aku kena donga aku dhewe. Aku ndonga penting pokoke akhiratku ndak disiksa, akhirnya aku ambek Gusti Allah duwe bojo kuwi. Engko lek engko bojo kuwi kepegat, aku sak nang akhirat dipegat piye? Bene, sajane yo ngenes. Ana nek critane Nabi Yunus ana sampe diuntati Pak Khut nika to. Wis kaum meradan akhire mutung terus nanjur yo Pak Khut, Pak Paus donga La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Malakno sing bapak-bapak niki sing pun nabi. Nek duwe bojo gremeng sama syukur wae. Wis nyudo seksa sampean teng alam kubur nang akhirat. Loh, iki tenanan. Sementing jenengan mboten karep, mergo lek karep jenengan mungkin didik bojo wani-wani niku sing mboten asal. Sampai-sampai enek salah si jine ulama dicoba bujine galak. Yai bujine jenengan galak pon barang-barang digremeng. Mboten jenengan pegat ae golek sing nom-nom. Jawab yai wau dus pundi? Engko lek pomo tak pegat. Aku ngesakne sing mantan bojoku kuwi engko dirabi wong liya. Wong liya ku niku dadi korbane mantan bojoku ngesakne ngenes rasepe. Wis bene tak sing ngenes aku wae. Lho. Teko sakmono kuwi lho pikiran. Iki pikir paling pol-pole ya sapira. Edingane kula takoni bojoku. Bah biasane bulan Rejab sampeyan iki umroh. Puasa umroh saiki ndekne kabar. Kula bingung nak jawab. Lah piye to HP ini digowo lek bisnis piye aku yo ngono. HP-mu tak jaluk ora oleh HP-ku. Ya sabar aku. Balik ini setengah dino baru aku digawa naik. Ya rasa itu. Ya kudu siap. Ya daripada rame suara apa-apa. Tapi ya ikhlas. Om bisnis zaman saya ini gak HP. Saya ini aku ranya ke HP orang nenek umroh ya. Bene meneng mau. Engko lek tak gawani HP engko malah kenalan kok rondong. Yang niku kadang kala lek mboten pancen urip niku susah ndak kan tergantung oleh munggah ngudukne awake. Bedane lek di ilmu niku dadi pahala, lek mboten di ilmu niku mboten dados pahala. Wa innal ladzi mangka teman sajane perkara tatlubuka nubresira ing alladzi wa wa ta alladzi ku usuluka tumakasira tujuane ngibadah kuwi duduk barang-barang ben duwe-duwe ben eroh iso jagungan wong mati ben nanggono masyhur kuwi duduk balik tujuane usuluka ila maula. Cara saiki beng isom bernostalgia aring-aringan jagungan kali gustine. Wis isom ngoten niku hidup niku terasa indah. Selama durung isom ngoten niku pon to esuk bengi tiyane ku ketarane senyum-senyum.
Tapi kathah bareng wis mlebu teng kamar dhewe niku susah kathah. Oleh kathah rata-rata saged ditingali. Semakin banyak orang tersebut, semakin banyak selfie-nya. Selfie napa? Selfie. Foto-foto. Terus nang kono semakin banyak dipajang di dalam dunia sosmed. Orang tersebut semakin jiwanya semakin gersang, gersang. Wis toko ndang koyo apa? Niki meter survei nggih. Dadi kulai penggaweane tukang nalpani tamu. Tamu sing kondang, tamu sing ora kondang. Dadi survei kula melalui pertanyaan tamu-tamu. Lah nek wong susah pol, biasane kok takoni, sampean apa penggaweane majang sosmed nang awake sampean susah? Oh nggih, jobi sampean sudah. Ora apa-apa, tapi tujuane nggih siar. So sampai nyatin ndak nggih siat niki mengki kan malah setan mlebu ninggon nang kono banyak dihinggapi setan, disitulah kejiwaan-kejiwaan menjadi gersang. Dadi jiwane niku koyok susah, tapi yo diarani susah ndak susah. Apa yang disusahkan itu ndak ada. Tapi awake ini ndak penak. Niki sering bagi wong sing kecimpung nang dunia sering selfie sing niatin ndak siat nang agamane Gusti Allah. Wah, kuwi nyindir aku. Nah, niki kan terus survei pengalaman, maksudnya cerita. Cerita, tapi lek niate niku jenengan siar, banyak zaman saat niki lek mboten melalui digital, internet. Niku wis ketinggalan. Awak ini ki wis ketinggalan aja, niku mengke akhirnya wong-wong sing ndak patek berilmu, sing setiap hari kecimpung nang dunia internet, ngei pengajaran yang tidak sesuai dengan ahli sunnah wal jamaah. Akhirnya diwaca wong sing ora tau ngaji mengikuti wong mau. Awak sing ahli sunnah wal jamaah karena ndak telaten. Sing maringi keyakinan tak wis entah. Mergo apa wong-wong sing nang kalangan umum sing nang kono pancen kurang lebih sakniki sing menggunakan dunia sosmed niku kurang lebih penduduk 2 miliar. Dadi sing ora 2 miliar niku wis rata-rata kabeh nggunakne HP. Niku sembendina sing dibuka HP. Dilarang sing siar niku mboten ahli ilmu, di luar ahli sunnah wal jamaah. Wong-wong sing ngaji sing aras-arasen, suku-suku pedalaman ngajine melalui HP terus ndak sesuai dengan ahli sunah wa jamaah. Otomatis awake niki sing tujuane nang ahli sunah wa jamaah kalah. Pancen ya kudu ana sing terjun nang ngoten niku. Tapi ujiane wong-wong ngoten niku kata-kata kanca kula niku nggih ngoten. Pinter. Lekas dia mau ngaji nang sosmed, bojone cemburunan, bar leren yo ana siar ujiane. Ya alhamdulillah sakniki kan sing nom-nom sing iso padha ngaji niku tenaten. Kudu enek sing ngoten iku panjen ngajine jaman sakniki yo. Nah niku penting-penting temeriku, tapi yo barokah panggah beda kali langsungan kan panggah beda. Wah, isa dititeni tiyang sok sering muncul. Wangi lek kan curhat iki sakniki kan disampaikan melalui sosmed. Ana foto-foto curhat nang laut, ngendi selatan, ngoten niku. Niku sak kajibeke wong mau. Mergo wis curhat bojone ndak ditanggapi, curhat anake wis ora tedas. Akhire pelampiasan foto-foto lebokne nang sosmed. Ora ngerti yo. Akhirnya bareng kadung lek macak menor-menor nang kono enek komentar aku tak naksir sampean oleh tombok. Wah, temune mbok ora dik. Yang setengah pelecehan masalah. Tapi bangga. Akhirnya nang kono malih
nek ditanggapi 2 hari cecetan, 2 minggu cecetan, jarak 1 bulan semayanan, semayanan nang endi? Akhirnya kena sugesti mlebu nang hotel. Wis mlebu nang hotel disikat pisan, bondone entek, diperkosa pisan, bar mulih kowah-kowo. Terus ditakoni bojone kok ngendi? Jomong. Meneng ae. Nah. Lek wis ngono piye ya? Lah niku lho, pancen wis jamane ngaten iki. Niki mboten sinten-sinten nggih. Realita. Lah awake iki kan wong lugu-lugu, kados jenengan kan lugu. Dadi ngoten niku mboten paham. Ora sok ora paham apa itu atau ora paham ngono. Niku wis apa meneh sing luwih canggih niku kathah. Tapi alhamdulillah kula jenengan isih mempertahankan sistem klasikal meskipun kuno, tapi yo tidak fanatik anti kemodernan. Masalah yo jaman saiki, ngoten mawon. Niku penting usuluka wa'adami wa'adamu rukuni kolbika lan oranane condong ati siro ila sayin maling suwiji-wiji siwahu kang sakliane maulahu. Jadi lek jaman biyen, jaman ulama biyen, orang enek dunia internet, sosmed, cukup para alumni yang menyebarkan. Tapi saat ini kan justru nangkono sing sregep memunculkan nang dunia internet, kuingko sing tambah akeh sing mengenal. Perbedaan gerek sing dikenalin niku pengajian apa dunia liane pengajian. Perbedaannya sama niku. Tapi lek diarani bid'ah nggih. Sing dereng paham. Jenengan apa di debat wong. Ngene bid'ah. Sampeyan arani ngeten mawon pertama. Sampeyan iki lho bendina gawe HP. HP kuwi sing gawe sapa? Google niku lho sing duweni wong Yahudi. Google sing wong-wong biasane enek masalah apa wae kan biasane dibuka kan Google. Iku sing duwe wong Yahudi. Wong Yahudi berarti kerjasama dengan orang Yahudi. Berarti lek ngaji melalui Google iku apa ndak bid'ah? Wong sing tukang ngelok-ngelok ni bid'ah. Awak-awak ini yo malah bingung. Oh iya yo aku kene ngaji nang Google. YouTube niku sing duwe sing telu Nasrani, sing siji Islam jenenge Dawud Karim. Sing siji wong Yahudi. TikTok sing biasa sing sakniki tren-trene kan TikTok. Niku wong-wong Cina. Wadisme. Wah kerja sama awake niki sing basa ngaten justru di luar wong-wong Islam. Jenengan itu menteleng-menteleng maksudnya piye to? Paham ora? Ya paham mesti digawe, ini kan guyon. Maksudnya sekali-kali. Malah Facebook. Pengguna Facebook kurang lebih 1,5 miliar. Iku sing duwe niku nggih wong Yahudi kok sing duwe. Dadi sing duwe aplikasine wong Yahudi. Sekali ana wong mijit mereka oleh bagian pirang orang kita seripis pangga oleh bagian. Mulane orang-orang terkaya itu justru bisnis yang tidak kelihatan mata. Tapi ya, wong jeneng udara kabeh ten niku. Gitu. Lho wong sak niki kadang serba di ilmiah sing kudu ketara mata. Wong lek bisnis serba ketara mata niku ya wis mung ngono kuwi. Tapi sing bisnis tidak ketara mata ya kaya Google niku kan mung ndamel satelit sak piturute menggunakan udara, angin. Tapi justru menjadi orang-orang terkaya di dunia. Kekayaannya kan hampir 300 triliun. Nah, awak ini duit 1 miliar atau tahu roh apa meneh triliunan. Jadi awak sekali buka. Sendiri aplikasi WA ini kan gitu yang Yahudi toh niku. Awak WA ini berarti kan yo kerjasama karo wong Yahudi. Apa ndak oleh? Yo oleh ae. Oh, mboten napa-napa kerjasama. Yang tidak boleh
itu mengikuti ngakidahnya. Nek pemen ndak diolehi bar awake ape. Sesuk kegiatan NU. Tanggal 9 di WA wae ora nyang apa meneh ndak di WA kan apa. Kuwi lho. Nah. Pama diarani bid'ah. Dadi luwih bid'ah enek wong bar salam wiritan, bar salam nang kono panggonan salaman diarani bid'ah. Awake biasane wae teng masjid pundi ngoten sing di NU kan bar assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lekas salaman ndak gelem to enten nang ngoten niku. Alasane kan bid'ah. NU salaman bid'ah sing ndak oleh ki pas salat salaman. Diarani sholat ikan pas nah sehingga oleh sholat salaman itu mbak ten angsal itu bar sholat bubar sholat turun jengking apa langsung ngising apa langsung piye kan oleh itu bid'ah itu makna malah salaman gak oleh ini sajanya pikirannya teko ngendi kalau yemeng enak wong muni usholi fardhu ini kan saat durungnya sholat wong muni sementing pas Allahu Akbar kan artinya niat. Wong sak durung wong kuwi usoli kan pas durung salat to kuwi. Nggih to? Wong usoli kuwi bid'ah. Nyapa mbok sak durunge salat kuwi jengking dolanan HP yang sak karepe. Apa meneh muni usoli tujuane ben eling, waya takbiratul ihram ben eling niate. Wong salagine muni usoli pas takbiratul ihram lali pirang-pirang. Nggih to? Lha ngono sak diarani bid'ah. Adeng kula yo meng pikirane teko ngendi. Tapi dilanas sing didebat, sing didebat wong-wong ngenten niku wong-wong rada on dadi manut-manut. Ora pernah mondok, ora pernah ngaji, didebat. Contoh rasa ado-ado. Rasa ado-ado. Itu sing sering kejadian. Ana wong sing bapake wong NU dilanas di pondok nih. Pondok ini sebenarnya kan ketara mewah. Akhirnya mulai terus ngomong, Pak aku danuka mondok 4 tahun, saya ini sampai wis kon aku segede, Pak terang nih. Sini sampai lakon ini selama ini keliru Pak. Mergo kabeh bid'ah. Loh ngono. Urip ya Pak. Dungane wong mati iki sok dungane wong urip teko wong mati ndek enek gelemen kuwi sok repot-repot. Wong sing mati kuwi ben ngamali ibadah dhewe-dhewe. Wah, malah ndak dislamet iki sak piturute. Nek wong ora ngerti, nek ora apal dalil kan bingung. Penak-penakan. Wong salat jenazah niku dungane wong mati napa wong urip? Wong mati. Sing dungane ya wong urip. Berarti dungane wong urip teko maring sing mati. Wis dalil sahih. Rasa dibukane kita makeh. Terus rikala Kanjeng Nabi wis melalui hadise setiap awak menang makom kuwi ulu salam. Assalamualaikum ya ahli kubur. Niku nuduhne berarti wong mati kuwi ya krungu. Nah, nek wong jenenge wong mati ora krungu berarti Kanjeng Nabi ora ngongkon salam. Tapi kan saat ini dino kan kata jenengan bahwa pemenang ibu-ibu wilayah lewat kuburan. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim mengkawirik ngono. Yang besok wilo mewak enak konoku wilo. Besok mengkirik barang. Kadang kula yang meng besok sing omah asli kan merigu toh. Arepe omah sing piye jajal. Sing omah gudi. Kadang enten utian itu urip disiksa tanpa maksudnya wis uripe nang donya disiksa akhirate oleh siksa kan rugi toh ketarane sugih contoh dhewe sebagai rasa iki mboten nyindir sapa-sapa nggih maksudnya kono akeh tamu sing cerita dadi uripe ndak tenang dadi PNS akhirnya di sekolahne anane sertifikat 10 tahun gitu koma. Nek wis di sekolahane utuh niku mengke malah ndak sedekah blas. Dadi wis uripe disiksa. Sekolahane meneh wis meh lunas sekolahane nah to koma nepek dituku akeh ndak sedekah.
lu sing dihumuni lu omah ngono kuwi engko turune lho sing aneh, turune dadak golek kontrakan. Yen duwe omah akeh ana ora kontrakan, nyewepet dhewe nang kamar cawili. Kamar cawili omah sing akeh ndak dinggoni. Bareng mati dhek dihisab digawa kuwi ana ora tau sedekah. Ana cetil, wong cetil niku nggih. Sing ora senengi ora mung pangeran tok. Ora mung manungsa tok ae. Jine lho, ora seneng karo wong cetil kuwi jin. Kucing lho ora seneng karo wong cetil. Kuwi sik kucing. Dene wong cetil sok mangan dhewe, moh nyedhek wisan. Ada wong cetil sok mangan gereh. Kuwi kucing lho ora gelem nyedhek. Apa meneh manungsa. Dadi wong cedhek niku maksude wong duwe bondo. Ora sebagiane disedakohne. Diinfakne maksude. Tapi lek ora duwe ora sedakoh, sedakoh tenaga donga kuwi selan loman. Mergo dhewe pengaturane ekonomi sinangkono ndak iso nata. Dadi lek cara nang kitab Ihya oleh ekonomi sapi rawai, wine kata sing 10% dang sodakono, kono sing 90% wingko lo sing dadek ni barokah dipangan sak keluarga, ngentenin duwe, awak iki ndak tau duwe apa jenan, tenan, nek ngentenin duwe, awak iki ndak tau duwe apa jenan sing duwe Gusti Allah, tapi ya pemane awak butuh, sesok seminggu butuh duit 1 juta. Kon dilalah oleh duit 1 juta lho. Pas dina minggu lho kebutuhane malah 3 juta. Piye jajan ngene. Tapi lek ana Gusti Allah niku dadakan nyukupi. Duwe duit 100.000 iso dadi nyukupi sak omah. Nah kadang kala enten to tiyang Joko Kowarjo sregep. Kadang malah duwe utang. Sik Joko sregep kerja. Dene sing diopeni kaya duite bayarane utuh nggih dhewe tapi malah duwe utang. Ditentang ya apa ya sing duwe anak oh akeh kerjane santai selepa-lepo ngopi turu budal esuk sore ngopi turu ya cukup iki dan ini kok lek nudute kan urip iki enek sing ngatur sing sekolah dur kadang malah dadi buruhe sing ndak sekolah dur sing kerja sregep kadang-kadang lho tapi kan ya aneh sing sukses kadang malah ndak sukses sing lepa-lepo lek kadung ambek Gusti Allah digawe viral mbok yo wong mangan tuh to yo dadi duit lho kadung viral nah, niku lho nek kadung jeblok mbok yo mbiyen dadi kondang artis kadung jeblok wis to obahe dengki opoe lek kadung bangkrut yo entek kan kan kata kalau cerita biyen kae suge lho meneng-meneng ngati-ngati lho biyen suge biyen tapi kan saiki kan jatuh ono kadang nek dadi dhuwur aja ngelokne sing ngisor dadi ngisor ya sementing angen-angen mbok menawa besok dadi wong dhuwur ngono ae nggih hibur awake dhewe kan kata kalau cerita maksudnya ndak nyindir asale kula biyen nate lho ngaji-ngaji niate mau ngaji jagungan. Ujujuk sesuai kan ada orang marah Gus, aku diceritani sampe nyindir aku lo aku nyindir gue oleh bayaran aku yang mana kan enten kata ngolak nih, bawa nih si bos ini ngolak nih supire sopir kongkong gak manu sapi turute akhirnya waktu suwi jenenge wala wali itu nyogilir gumanti bosen iki wayah metu malih pegel kalih supire akhire bojone sopir niki lek enten apa-apa kalih supire jarak berapa tahun sing sopir dadi bojone bose sing bose malih dadi lunga ado malih dadi bawane enten apa mboten enten ora usah tak sebutne jenenge kuwi jenenge Maido nggih crita maksudnya kasus ngoten iki wolak-walike jaman
gilir gumanti tetap wonten. Dadi lek awak iki pasane iki dina mumet wis dijane, posisi ilang dhewe. Engko mbok ilang engko krana ngituru apa kengantuken wis pok jarno. Jare dipertahane nek tekan mati ngono lho. Ya piye judule terakhiran mati. Gusti, Gusti kula nyembet dan kiat ujian pangkah ngeten nek. Batine malaikat iki sajane sing diuji ngono kuwi ora kowe tok. Sina penjara kalau bojo ndak iso ngeloni. Sina penjara niku ndak iso ngeloni bojone to. Golek dhuwit yo ora iso. Jenenge yo ora apik. Ngene sik guyu-guyu lek padha jenengan dolan nang penjara ngoten niku. Lah awake niki nang ruang sing bebas, guyu lek sok angel. Iku jenengan sok guyu-guyu apa ngrasakne apa piye to? Ngoten niku lho. Antojane kan ngoten. Dadi nuduhne pancen urip kuwi enek sing gerakne. Dadi beng manungsa ora kumandel maring sak liyane Gusti Allah. Kumandel pasrah maring Allah. Manusia harus siap menghadapi apapun yang terjadi. Karena manungsa kuwi asal usule ndak ana dadi ana. Sinangkun asal usule dhewe kudu siap dadi wong dhewe. Kudu siap. Siap ndak siap kudu siap pancen asal usule dhewe. Ora gelem dhewe apa nang kuburan sampe lebak karo bojone apa ambek anake ora enak. Ene wong pas di bojone kok lho sampe semerep yang melantai yang siaran ini hukumnya sunnah tujuannya beng iktibar kayak teng kuburan, wah ini biar si bulan ibu jurnya ayu so ndak digawa nang kuburan ya ini angen-angen akhirnya dilebaknya durung sing wedok sing bujurnya ayu pertama itu nangis pak, sapa sing ngingoni anakmu pak pak, sapa tinggal di situ pak, pak jarak rondino kangen ambil bujune si an pitung dino ini kangen kan koyo-koyo kan roe balik pak ngeneki sopo sing ngoni anakmu to pak bareng bengi-bengi bapak e mau roe seumpama moro dek aku moro dek ojo moro pak jerekmu kangen bareng aku moro sok seneng kuwi jenenge ngapusi sampean senenge aku sampean iki asli opo ndak kadon ta ndak asli jeremu kangen bareng aku moro sok wedi kowe dik lha niku enten tiyang cerita ngoten niku ah Gus pemasa kula kula iki barani wah tapi tiyang kok ndingklu ae kok kadung kula cekel duduk bojo kula eh aja cekel iku demit kuwi ade kok. Dan itu kejadian kangen akhirnya rodok suwi niki wis dhewe bertahan wis aku ndak bakal rapi kono sik enom ya akhirnya dimpek uang sinang kuburan piye kowa-kowa kowa-kowa datang kitab niku kan wong wedok niku besok bojone sing paling terakhir sing dirapi sapa sing paling terakhir sing dirapi sapa ya kuwi bojone sok dadi rondo sok bojone mati wis rapi nah iki sing nang kuburan ya siap dadi duduk lek bojone medodari ya alhamdulillah nek nentokan ya tekor wis bojone dipek uang masa piturut ngoten niku ila adamirku ni ila maula maring bendera wa ada meruku nikol bikalan oranane condongi hati siro ilasein maring suwiji-wiji siwahu kang saliane maulaka ama maka yang dalem ono ngarep siro monggo sarang-sarang si Iran Gustur monggo bu dimulai apal ora astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah
ni inaman nafi'a wa wafiqani amalan saliha ya Rasulullah salamun alaih ya Ya Rabbal Alamin Ya Allah Tu Diwan Karami Ya Allah Tu Diwan Karami Awiti Baring rahmat langkane macan nina wangine tanpa hitungan nina wangine tanpa hitungan tuh para kanca Ya wanita, aja mengaji, berbintar dongeng, nulis lan maca, tambin buri. Tambah ini bakal sengsara akekan apa Quran hadis senang ngafir ke marang liane kafir Kotor hati akali Yeni sekotor hati akali Gampang kebujuk Nafsu angkara Ing bapai se kepiare donya iri lan meri suki tonggo mula atine bateng lan iso mula Ayo sedulur Jangalekake Wajib ngaji Sepranatane Gungandelake Iman tauhid Sesamu mulia atine Bagus sesamu mulia atine Tak
soleh bagus atine kerana mapan sarine mune laku tarekat lan marifate uko manjing rasane uga hakikat manjing rasane Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa dinulis bisa di iku wajangan guru was kita tentang cepat ke denjo tentang cepat ke pikiran prasuk ing badan kabeh jeroan mujizat rasul dadi pedoman binong kodalan manji binong kodalan manjinge iman lawan Allah kamoha suci kuturang kulan rinolan wangi ditiraka diriadai zikir lan suluh jangan tilali zikir lan suluh jangan tilali uripe ayam rumangsa aman tulunge rasa tanda yang iman sabar nalimo najan pas tansan kabeh tinadir saking pangeran kabeh tinadir saking pangeran kelawan konco dulur lan tangga kang padha rukun aja kae sia iku sunnah Rasul kang mulia Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ayo ngelakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate senajan asor tata dahire
nangi mulya makom derajati nangi mulya makom derajati lamun balastra imbung kasani rahlan sumani den gadang Allah swarga manggone utomayite uga ulase utomayite Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asani wa daraji atfata ya siratal alamin ya uhailal